Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Mak Regini Keluarga Sederhana. Iki pemirsa yo mae wis siap-siap arep melu tandur ning gone Pak Lurah. Soale gone mae alhamdulillah wis bar ya pemirsa, bar ndek ini. Jadi lumayan pemirsa, ben nek kemasukan kaya ngono ya. Ki sepurane mae lagi gawe video nih pemirsa soalnya yo sibuk tur yo gawe iki mak yo dadi rondok don pemirsa soalnya saiki gak ono Mas Andi, gak duwi yo ngono mang, pake yo wis gak ngei semangat karo make pemirsa intine lah nek ape tak video ki sing mari apa-apa dhewe ya pemirsa, dadi ki yo gak sempet. Gak keburu lah kaya mak lah kan yo cepet-cepetan dadine wis amburadul lah pemirsa, ora iso disiplin kasare ora iso satset ngono lho. Dadi pikirane mae apa nek ngarani yo marak-marik pemirsa, entuk kabar karo anak lanang yo ngono ya pemirsa. Apa kuwi iki ya bukane piye to piye wis muga-muga ya anakku dilindungi lah ya karo sing kuwasa diparingi gak enak angan apa-apa nek nyambut gawe. Ndek bengi iki njaluk iku pemirsa, njaluk motokopi, njaluk motokno nomere ijazah apa nilai ijazah pemirsa yo. Terus aku dikei kabar dek niki sikile kenek seng. Yo di video pemirsa. Didudono. Terus karo iku pemirsa jare gusine kuwi iki gusine sing kene iki jarene iki tukul untune cilik kaya ngono pemirsa yo. Tak pikir kan untu loro apa piye, tak kon jejeli puyer, yo tak kon ngompres es batu. Wis pokoke rena-rena pemirsa yo wong tuwek nek pikirane. Iya. Kan harusnya gak tukul. Iya tukul nek kan sik anu kuwi. Dadi ki aku muni kemungkinan ki tumbuh gigi le ngono. Cuma ki jare ki kadang-kadang umat, kadang-kadang gak ngono. Dadi ki mak nyawang ki yo kok biasane wong tuwek ya pemirsa dikei kabar ngono terus dekne iki ya kirim foto jare ora doyan mangan engko nek gak budal jare gak entuk dhuwit mikir kok ngono pemirsa dadi aku ya ngene wis le njaluk izin sakjane mak iki wis kandha wis le njaluk izin le gak apa-apa wong jenenge lara ya pemirsa engko nek lara dipeksa ya malah kaprah pemirsa. Dadi jenenge Andi kuwi tapi yo gampang-gampang angel pemirsa gak ngarah nek muni. Wis ngono iki ndeke nekat kok ning omah ngono kae. Lara ki yo ora teke dikothong-kothong apa piye ki gak anu. Nek mae terah kan nek anu gak doyan mangan pemirsa yo, tapi nek Andi kuwi terah dipeksa. Lah biasane kuwi kan dekne nek gak lara untu pemirsa kuwi mari. Lah sing iki ning biasa pemirsa ya ning WA ngono ki muni ora kalu mangan. Rasane cenut-cenut. Aku ya gak ngerti ya pemirsa alhamdulillah. Gak ngerti rasane wong lara untu muga-muga gak usah ngerti lah pemirsa cukup diceritani ngono ae wis ngeri jarene iki cenut-cenut kaya rambut dimboh. Enek swara sithik jare ya larane ra kaprah kaya ngono. Dadi iki sing wis ngrasakno lara untu ki Andi pake duwi pemirsa. Tapi nek duwi dijejeli puyer ngono alhamdulillah wis kuwi wis mari. Ya wis kaya ngono pemirsa ya sedikit cerita. Iki mau ya wis tak fotono ijazahe. Mbah arep apa? Mbah arep nglamar apa neh pemirsa ya aku gak ngerti cuma iki tak kandhani. Le gak usah neko-neko sik le yo semangat pokoke kerja wis ditelateni gak usah mburu bayaran akeh sing penting cocok karo awake dhewe kaya ngono pemirsa yo dadine iki urung dibalesi pemirsa dadi ya wis ya pemirsa terlanjut mak ape berangkat tandur ning Pak Lurah engko nek
Keri karo kancane pemirsa, soalnya biasanya engko lali aku. Lali pemirsa. Urung tak lebokno ijazahe. Iki jajah ulek TK. Uwek Mas Andi kok Itu bilang. Hmm? Iya pokoke kuwi wis tak numpukno wi. Wis digage to, Nduk. Pemirsa, mae ora medio soalnya iki musim udan pemirsa. Kok nek ning kono nek udanan malah coto. HP-ne dadine ya mau pulang pergi kaya ngono. Pulang pergi sampai rumah. Ya wis mae mangkat sik ya. Lah iki pemirsa bontote. Wis derana. Jangan karo banyu pemirsa. HP-nya berkecap rasido engko tuku kerupuk ning dalan. Wis mulai tandur saka nggone Pak Lurah lho. Pitikku wis padha nggutak pemirsa iki lho. Jerabing jaluk mangan. Nah, ternak ayamku kelaparan pemirsa. Dadi iki dhek lesu, dadi aku mulai ngene iki yo. Sik sah. Mae tak ning kali sik. Wis numpuk pemirsa yo, alhamdulillah pitik wis gede-gede. Dadi iki mae arep langsung ning kali pemirsa. Iki tok dikopiok langsung mbah-mbah. Engko lagi dikek mangan wis gak apa-apa. Tandur kaya ngene lumayan pemirsa yo. Jadi tandur sampai kewer kan dewe. Lagi mau mae bagian kewer. Jadi dapat 65. Pokoknya kudu semangat ya pemirsa. Semangat. Ayo wi. Apa ki? Jeruk. Lah susu enti. Tak susuan. Anggo jajan ya. Ayo ning kali. Mbah. Sedelok ae awakmu mulai. Yo. Oke? Apa melok? Hah? Melok buruan. Ayo. Berhubung mang mae mulai tandur pemirsa yo. Wivine mae iki ora iso ternyata iki. Jadi gak ngerti iki yo mbah apane. Iki mau yo terpaksa mae nyeluk Mas Santok. Jadi iki wivine baru diperbaiki lagi. Didandani neh pemirsa. Mbah piye iki gak ngerti mae ape. Sing penting tak kon ngakali. Mbah budi akale piye karo Mas Santo engko yo supaya wifine mae iso nyala meneh. Mbah engko dirubah piye? Diganti antena apa kabel. Sing penting iso kaya biasane pemirsa yo. Jadi untuk sementara iki mae wis berapa hari pemirsa wis pirang-pirang dino ora nggih video pemirsa yo baru 1 kali kemarin. Lagi mae ape gawe yo ternyata wifi-ne lagi error. Iki baru diselidiki pemirsa alias di delok-delok endi sing gak aktif. Gak ono. Iku nek udan ki mau udan pemirsa sedelok. Oh gak nyala. Iya gak nyala. Tidak menyala. Kabele apa piye ya? Apa dipangan tikus ya? Iki mbah piye iki ape diakali Mas Santok pemirsa. Wis. Oh iya kaya ngene Mbak Yun. Nah, ini pertama aku ngorenya tragedi kok. Nek akeh gak malah mati. Gak iso kan. Jerone akeh-akeh malah Jadi tak mati. candino iki. Heeh. Kayak cilik mulai. Itu gak mati. Tra tangan kok Tangan Sam. Oh, tangan. Tangane. Oh. Tangane wong tani. Ini tangan loh. Ya lah adem. Ora dunung aku. Tangane adem ncepno apa-apa ya. Dadi. Oh, wis. Yo, mosok berdua kono. Lah yo. Oh, lihat rapot jadi tak terhitungan.
Yun. Yuni. Turu Yun. Turu. Heeh ning guri gak krungu ah jeruk. Alate ketok bedone he Mas. Upgrade malah zaman ini. Lah nggih. Bedone he. Ikuti terus. Ikuti carry. Iya. Ini kan zamannya kabel kuman. Radio bisa kena cuman iki sing koyo zaman kae kan nek ado-ado kan ngoten Bu. Anu sing Tebe-tebe. oh iya. Kados koyo pelosok, kados sing gak terjangkau kabel lah intinya. Berarti nggonku ki wis gak pelosok ya Mas yo. Pun butuh mengenane kan soalnya niku jenengan ngijeni dadi kabel dereng tekan mriki akhirnya nggih niku napa di Antena. antena niku. Jadi kan pas kebetulan radio ini gak kena sekarang mau ganti sekarang. Pokoke kula manut Mas Santo pripun kersane mboten ngoten niku wau nggih. Antena kabel ya sini. Lah nggih. Mungkin anu di nopo lah dirasakan kan mungkin anu. Antena ngagem kabel. Nek ra guyon gak seru ya Mas. Apa neh unik wis pokoke kuwi rajane guyon nggih. Ampun sepaneng. Lah yo. Ora. Mikir lah. Baca. Mbak baca. Anu duwi nang nggonmu, ambek selah gak? Ya berarti ya bener wong duwi mang ya pamit apa ning kali. Ya wis tak pikir ning omahe selah. Tak pikir mang ning omahe selah berarti ning kali ya. Iya wis berarti Oke pemirsa mumpung petuk Mbak Jah dadi mak awang-awangan goleki tak tekono jebule jere yo ning kali. Wis.
Walah nggonku mae ora ontro Yun. Bar digobak ambek apa anake Sarto sapa? Anake Sarto kuwi ya Yun. Ambek sapa? Burupan. Oh, tenan ae karenganku wis mesti ambek Sela. Kenapa iku? Rusak. Bisa Oh, ngantek abung mripate. Wis terusno nek ning kali. Bapake neng. Ngono mah. Wis didandani Mas Santo. Tenang Rono. Gak Mbak Yun, tak kon ngebelo Mbak Yun. Mataku sabu. Emang aku dikon nyemplung nah. Emang aku. Wis kan. Ramas, rambutnya dicuri. Wis toh wi. Ning kolam renang alami. Ning Sorbrok. Banjur hati-hati lho ya. Iya dine gulung-gulung kok kulon. Banjir ku anu. Pakmu goreng apa wi abene wi? Tapi ngaten nggih Bu. Iya le. Mang pateng kriwel. Wis pokoke karek Mas Santo piye anune sing penting aku gak entuk komen kok wong ngono kuwi lho. Semanut. Pokoknya nek entuk komenan sampean sing tak celuk lho ya. Lah ya. Oke. Carane lah ini Heeh. sampai do Heeh. Siap. Wih, nggih. Ya, sapa nek gak Mas Santo sing dilapuri ya sing pasang. Pak yo ora iso. kantun HP nguneke HP iki pun kesoran parang nggih Bu monggo. Nggih, monggo. Assalamualaikum. Iki pemirsa bibine mae
lagi kena meneh pemirsa. Jadi iki dipindah pakai mae rusak meneh. Jadi tak tutup sak meneh videone mae nenek salah omong tinggal aku perbuatan keluargane Malgini Family. Malgini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsa Mae kabeh terima kasih yang sudah mendukung mensupport Mae sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezekinya ngalir kok banyu kali. Agung kok banyu segoro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Jolali di like, di komen, di subscribe, ditutul abang-abange. Ben iso ikuti channelnya Malgini Family.